jeruan. Ngresiki ati, ngresiki pikiran. Biasane gerombol wong akeh. Nek iso ya ora perlu gerombolan. Mergo apa? Wong tirakat kok gerombolan golek batur. Tapi ojo jarak lah, ojo sengaja mapan turu. Sak bisa-bisa ngurangi mangan, ngurangi ngombe, ngurangi turu. Dadi ngurangi pikiran sing negatif supaya apa? Atine ben jernih. Kan iki biasa, mergo wis kulino apa ku wong Jawa wis kulino prihatin. Monggo. Dalam pandangan Jawa, bagaimana memaknai bulan Ramadan? Bab Ramadan iki basa Arab nggih. Nggih. Nek basa Jawa iku poso. Bulan poso memaknai di dalam puasa. Jadi Ramadan dan puasa itu serupa tapi tak sama. Serupa tapi tak sama. Ini beda nek maknani. Dadi nek Ramadan niku istilah agama, khususnya istilah Islam. Nek poso iku lah istilah wong Jawa. Poso utawa Ramadan nek kanggone simbah atau kanggone wong penghayat, wong kejawen, poso mono wong tirakat, Mas. Jadi ana ulan poso utawa sasi poso. Iki nek kanggone wong Jawa sasi poso iki sak sasi iki kudu laku tirakat. Dadi mbok menawa wae beda karo cara agama. Mergo ngene, tak arani beda iku nek kanggo wong Jawa poso iku wong tirakat. Ora mok sekedar mengalihkan jam makan. Jadi tidak dibalik. Kalau orang Jawa memaknai bulan puasa ya 1 bulan penuh itu harus puasa. Nek wong Jawa ngarani poso, poso iku ngeposno rasa. Pos iku leren. So rasa. Dadi nglerekno poso, sing dilerekno poso rasa sing piye. Nah, iso dimaknai maneh saulan poso iku kudu sesuci. Jadi sing biasane ngomongi banter dikurangi ben ora banter. Nggih. Dadi ngurangi hal-hal yang negatif, Mas, intine nek kono. Poso iku mlane nek wong Jawa ngarani tirakat. Tirakat ki mau macem-macem ya digunakno rupa-rupa. Nah, wulan poso iku wulan tirakat sak sasi muput wong Jawa diwajibno nglakoni poso, diwajibno nglakoni tirakat. Lah wong tirakat ki ngurang-ngurangi. Ngurang-ngurangi. Biasane mangane nek sedina nek ora poso ping 3 piring. Tapi nek poso ya cukup mangan pisan wae ya wis cukup. Biasane nek ora poso ke nek maem lawuhe duwe enak-enakno. Tapi nek poso leh dene wong tirakat mangane ya sak pethuke. Dadi ora dioyo-oyo. Ora kok tambah enak-enakno. Lah nek mangane tambah enak jenenge ora tirakat.
Lah witane nek kono. Dadi nek wong Jawa kuwi poso kuwi tirakat sak sasi utuh. Lah wulan poso iku nek kanggone wong Jawa kan wulan poso iku wulan songo, tiba wulan songo. Suro, Sapar, Mulut, Bakto Mulut, Jumadi Lawal, Fakir, Rejab, Ruwah, Poso lho, tiba wulan songo. Wulan songo nek sasi taun Jawa kuwi sasine ganjil, wulan songo kuwi dinane jangkep 30. Dadine gak ana poso 29 dina iki gak ana. So, poso ya 30 dina. Nek kanggone taun saiki tahun iki poso iku besok diwiwiti saka saiki taun Dal nggih, taun Setu Legi. Nggih. Setu Legi iki 6 dinane 6 pasarane 2 maksude saka taun Setu Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Legi Pahing berarti Kamis Pahing. Kamis Pahing iki nek gak salah iku tiba tanggal 19 umum. Kamis Pahing iku tanggal 19 Februari tahun Masehi. Dadi tanggal 19 Februari iku nek kanggone wong Jawa tahun Jawa lagi tanggal 1 Poso. Lah suwene 30 dina. Nah, poso iki mau poso iki wong tirakat ora mok wong alian mangan ya ngurangi sing biasane ngomong banter dikurangi. Ya yes, pokok ngurangi hal-hal sing negatif, Mas. Dadi ngresiki jeruan. Ngresiki ati, ngresiki pikiran. Biasane gerombol wong akeh. Nek iso ya ora perlu gerombolan. Mergo apa? Wong tirakat kok gerombolan golek batur. Nek perlu ya ijen. Ya ngomong sak butuhe apa perlune. Dadi orang anakno perkumpulan kegiatan apa wae. Dadi iso merasakno apa ya? Menyendiri. Mergo ya mung menyendiri sing iso nemokno jati diri. Wong nek urung iso dhewe, urung iso menyendiri ya angel ben nemokno jati diri. Nggih, Pak. Dadi ben ngresiki hati nurani, hati sanubari iki ben resik, sesuci. Sasi poso mono kanggone wong laku tirakat. Sing biasane pikire blarah ben ora blarah. Dadine mligi sak sasi iku pikiran tujuan iku murni ditentokno kanggo bertuhan. Nah, membersihkan diri, membersihkan hati biar jernih. Sing biasane sok prasangka elek diilangi. Biasane curiga apa diilangi. Perlune apa? Ya ngresiki kelakuan, ngresiki watak. Dadi poso iki ora mung sekedar ngalih mangan atau ngurangi mangan. Nek kanggone aku dhewe wong tirakat iku ora kok kudu ora mangan, ijek oleh mangan, ijek oleh ngombe. Tapi nek butuh wae, nek gak butuh ora usah. Mergo apa wong tirakat. Nek ngombe yo terus ora kena, coba oleh ngombe terus sak poenake dhewe, sak wareke ya ora iso jenenge wong tirakat ya. Sing penting tenggorokane iki wis ora garing. Perlune apa? Ya mergo ngilingi
uripe raga. Uripe raga. Nek awan kadang poso awan ora kei mangan, ora kei ngombe tapi dijak turu ya percuma. Percuma nek kanggone wong Jawa ngono. Nek iso ya malah ora turu. Dadi aja jarak mapan turu. Lungguh ngantuk wajar. Tapi aja jarak lah, aja sengaja mapan turu. Sak bisa-bisa ngurangi mangan, ngurangi ngombe, ngurangi turu. Dadi ngurangi pikiran sing negatif supaya apa? Atine ben jernih. Nek wis engko sak wulan nutuk belajar tirakat iki mau, engko akhire wis kebiasaan. Iso biasa. Berarti senajan ora sasi poso, ya biasa nglakoni poso, nglakoni sesirik. Berarti wong nglakoni sesirik iki sakjane ya ora mung sasi poso tok lah, iki ya mergo tuntunan secara apa ya, secara gemelar sing ketok nyata kanggo nuntuni anak putu ben belajar tirakat ben ngerti rasane wong rekoso, ben ngerti rasane wong kurang mangan ki piye, kurang ngombe piye. Dadi ini nek ana panganan akeh lan ana ombenan akeh ora murka. Dadi nek nadah ben ora kliwat ukuran. Niku kanggone wong Jawa nek poso niku ngoten. Lah kanggone wong kumpulan liya-liyane monggo. Wong duwe tata cara dewi-dewi. Lane sing tak jaluk wong wis karuan sasine, wis karuan dinane. Ora iso kurang, Mas. Poso iki gak ana 29 dina. Ya 30. Aja meneh mok 30 dina. 40 dina wis biasa. Tahunan iki wis biasa. Mergo wis kulino apa ku wong Jawa iki. Wis kulino prihatin. Kulino tirakat. Ora kaget masih poso, ora poso ya biasa-biasa wae. Monggo napa malih ingkang badhe ditangletaken. Nggih. Apakah puasa bisa disebut sebagai bentuk tirakat atau tapa batanya orang Jawa? Bisa lah. Puasa itu kan laku. Nggih. Lah tirakat itu laku lah. Topo broto, topo itu bertapa berata itu tidak hanya puasa saja. Jadi tidak hanya puasa tentang makanan, minuman, semuanya. Sing darani tarak broto, topo broto, itu kebiasaan ngurangi hal-hal sing negatif, Mas. Terutama pikiran dijogo, terus ora gampang kelebon sing ora kepenak. Dadi nek ana kira-kira ana swara sing sajake negatif, nek perlu disingkiri. Tapa brata ya tarak brata iku lakune wong Jawa pancene wis ket biyen. Iku abot. Dadine tapa brata, tapa ngrame jenenge. Karo tapa nek tengah alas beda. Nek ning tengah alas perlune ora kepethuk wong, ora diganggu wong, tapi nek awor masyarakat akeh. Ha iki tapane wong Jawa tapa ngrame iki tambah abot. Wonge kadang betah lesu, betah ora ngombe, tapi ora kelar apa? Krungu omongan saithik apa nafsune munggah lah iki cek urung kelar. Artine kudu
ya kudu kelar, kudu tabah. Kawitane ya ngempet suwe-suwe biasa. Mbok ana swara iku apik, mbok swara elek. Sing jelas nek swara apik ya ora nggelakno pikir. Nek ana swara elek carane nangkis piye. Nah iku. Ya kadang ya swara elek ki macem-macem. Kadang diejek wong, diece, barang ngono. Nah iku dadi resikune wong laku tapa brata iku ngono kuwi nek tapa ngrame. Lah nek nang tengah alas gak ana sing ngece, gak ana sing ngejek, malah ora petuk wong kadang mergo niate nyepi. Lah nek tapa ngrame gak iso. Ya kudu kahanan nyata, nampa kahanan nyata apa anane. Ana kira-kira barang sing elek iku piye? Isane nek ana barang elek awak dhewe iki ora gedeng. Nek ana apik ora gampang kesengsem. Lah iki lho nang kene iki. Mergo sing elek urung karuan nek ngrugekno, sing apik ya urung karuan nek nguntungno. Ketoke apik tapi iso ngrugekno. Mergo iki wonge kurang pamawas ya ning kene iki.